Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Yaden Ismois. Pemirsa semuanya sudah siap pemirsa? Ya alhamdulillah. Ini yang kene enak. Mas Pian, Mas Pun, Peri, Sendu, anakku, ini kae. Yo sik sen. Nunggu wong kulonan ya guys ya. Nang kono dhisik. Terima kasih Mbak Murdia ya. Rezekinya lancar, sehat selalu, dimudahkan segala urusannya. Kalau anak Pak Tukang guys, jadi berisik. Kono, tunggu sebentar ya pemirsa ya. Mas duduk kono, duduk kono gak apa-apa kok ya. Ini 15 anak pemirsa, ngumpulnya 15 anak. Antar nomor silakan Mbak Murdia ya. Nah, laut gasik ini kok. Ya, ini tenang. Dibantu sama kakak Amel tadi. Soalnya gak syuting ya guys ya. Soalnya ubru-bru. Buru-buru. Oh, ini sangar guys. Ini sausnya nanti ben request dhewe. Maksudnya ben nuangno dhewe merga wedi nek enek sing ora doyan pedes. Iki 15 cup. Ya. Arek ngombe nanti. Lah kae. Ayo. Neng di tunggale. Nah. Nah, kae pasukane bocil-bocil. Siji, loro, telu, papat, limo. Ayo guys. Nando, do, Nando. Nando celuk. Ayo darane kabeh. Ayo do, ayo kabeh sa. Sini semuanya. Ayo do. Wes duduk, jejer-jejer ning kono ya ya le ya. Ayo dong. Nah, Mel. Kok malah delik? Ayo duduk, duduk kono enggak apa-apa. Oh, wis duduk, duduk ning kono. Wis duduk. Ayo Pin, Depin. Ayo dong. Iya, enggak apa-apa, enggak kelambinan. Aman enggak duduk, sing apik. Nah. Ki, guys. Dan duduk tak hitungnya ya siji telu papat limo enam pitu wolu songo sepuluh sebelas rolas wongku solo ya abit peri di oh wes ada ya guys anak-anak sudah anu pemirsa ayo ayo yang nih wangi yang nah sing tok sing wis entuk mi, gak entuk sosis ya. Dadi anak sing mi, anak sing sosis ya. Milah nyaman kian. Tolong yan. Satu-satu. Mi apa sosis? Nek es entuk satu-satu. Aku mi. Mi. Sik tak kelompokne kabeh sik ya. Sik loro ne dhewe sik. Kok kopi yang mana? Ini kan yan ya. Iki enak sing bantu ya guys ya. Dadi maaf. Dadi suka. Oh. Sik guys. Yes. Maaf ya pemirsa. Sik urung enak sausnya engko tak ngonokno sik. Yes. Mbak Lina. Ki Mbak Murdia, terima kasih ya. Ki anak-anak sudah tak kumpulke. Sampun warisi dagangane. Dagangan dhewe pemirsa ya alhamdulillah. Ki anak-anak generasi penerus bangsa sih ada di merah ya Jawa lah.
cantik-cantik, ganteng-ganteng. Ya dongakno dhisik Mbak Murdia, semoga dinyalakan. 1, 2, 3 terima kasih Mbak Murdia. Terima kasih Mbak Murdia. Semoga rezekinya lancar dan lalu. Amin. Wes, saya kene lho, temoknya, guys. Ora apa-apa telat. Ayo. Biasa. Piye? Ki Cahyu. Enak. Piye Sel? Selia. Mantap. Loh. Yes. Jos perang. Kok nang freezer ya? Piye Mel? Mantap. Piye? Mantap. Mantap. Piye Nyok?
Enak. Enak. Piper. Tiga sendiri. Piper. Mantap. Ayo, siap. Mantap. Mantap. Ayo. Mantap. Eh? Dis. Jos. Ya. Hasil oleh. Dapin apa? Enak. Enak. Kae. Menginya saja. Pak guys. Ki. Dapin enggak gelem ben digowo meme ki. Meme ki bestiku. Kalau anaknya anak mendili dhewe kae. Iya, Bobi. Anak, anak mal. Heeh. Hah? Masa orang dadi? Astagfirullahalazim. Nang isor yo entek. Anak nang selorokan. Ketoke lho. Nek gak wis entek, kok tak tawakno. Tak kon gawe es teng rene es, Pak. Ketoke enek. Yes, ngeri tenan. Ki mang bocil-bocil ki padha dolan. Padha rene, Pak. Ki wong merenung iki. Wong merenung kok wong ndi? Hah? Enek. Oh, enek teng gawe dhewe. Lah kemang tak krungu, Mei. Dikandani sapa? Yo. Wis pokoke sapa ae aku golek bocah ki angel nek gak teng kulonan. Endi e? Aku mantek. Aku pentung. Matamu ki ora arep. Gendeng. Lah mentok sampe. Ya sapa rak kowe? Ora nyeket. Iki bestiku guys iki nek pian geong kethil wong loro iki. Ya sapa rak kowe? Godhem jene ya anggone. Jene. Ayo. Jangan gawek gawek dhewe. Ya guys. Enak. Sekali lagi 1 2 3 terus terima kasih Mbak Murdia. 1 2 3 terima kasih Mbak Murdia. Rezeki lancar guys, seneng bakule seneng sing jure telu. Iya. Iya. Lihat era Bu kayak buka kas wis. Nah. Terus. Wis. Kayak banyu gas iki nek legen. Ngadapin tak gorengna dhewe ya, Pin. Ya. Banyune nek nang galon. Lah kemang awakku langsung nutup tegake ngono, guys. Peri per, nggak ada di mam le. Emang tuh apa le? Wah, ada di mam? Apa ya? Ada di mam? Iya, nanti nak kurus. Gak sih tuh tadi pak polisi. Ayo, kudu lemu awak eh. Iya, tertailer. Itulah orang nak sak mene kaya sing lemu ki cah loro tok ki. Kae ambi ora nembe iki nyemuk. Ya ya ni tenan ah. Wes guys. Wes pulang guys. Terima kasih. Terima kasih. Loh, padha mlaku ki mang. Iya. Oh. Aku ben kuning kono. Kuwi. Apa men? Oh. Kita mama, teman. Ya, wis. Sampah kene sampah. Wis, sampah kalau ning gurine gendis lho. Ku udah mamsek, kok tak goncekno. Makasih ya, Mbak. Ya. Makasih ya, Mbak. Oke. Okay. Eh, sebar, guys. Lakone dadi 15 iki, Mang. 16 kan meme ya, Me ya. 16, guys. Kan di mana Pak apa Dis? Bu gonceng nang, bu gonceng nae. Kemang kok ngene apa? Laku apa? Gonceng nome omae merenung kok. Aku ning kene sik jujur. Ning kene sik. Ora cah ayu-ayu cah.
anak e digareng gak merenung mae. Ya tekno. Putune dhewe, Pak. Merenung ya. Lah ya merenung ya. Putuke dulure nduk, Cik nduk. Ki dulure kabeh sak mengulon iki. Wis ora nek tanggane, iya. Masuk ora apa-apa. Gak tau. Ya nek pos bodo tok nek ana. Lah dulure cah. Wes ora teko kene. Oh, dilotok lempok. Teko kene penak. Oh. Bakaran ya. Cek. Mbok mamas pian, mbok nek guys kek guys. Awas nek jatuh lho mine. Piye, Kak? Makasih ya. Sudah tak repotkan ya. Ki piye penake aku tuku sedotan apa ora? Iya. Heh. Sedotane entek, guys. Iki karek sak piro, guys? Wah, semangat pemirsa. Terima kasih Mbak Murdia ya. Dibeli kelancaran, kemudahan, dipermudahkan segala urusannya. Ini sedotannya karek dua, guys. Wis tak kukutane, guys, maksudnya iki lho. Tak tuku apa nah aku iki? Sedotan mbek apa le, Mel? Sedotan tok, Mel. Endek apa Mel iki sing entek Mel liwangi golek email? Loh, iya lali. Layak iki mang gak apa-apa, Mas. Ngonak nentek batinku kok ora ungu aku ngono gak roh guys makanya terus tak ganti iki mah beli wae tak entek no pemirsa harus beli wae sudah habis ini berarti apa coklatnya nah ya Mel ya coklatnya coklat ambek kuwi tok ya aku tak kulak tuku sedotan ya guys ya untungnya kok cedak. Terima kasih Mbak Murdia ya, semoga rezekinya lancar, dipermudah segala urusannya. Mbak Dani pamit. Mama Ma. Nanti. Nek apa yang goreng? Nek apa yang goreng? Goreng. Ya. Aku jalan barat. Ya mau ya. Wes, Mbak Dini pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Dini. Semoga satu malam cinta berlancar di paling sehat seger waras untuk Mbak Murdia. Makasih ya. Sudah melarisi dagangannya Mbak Dini. Mbak Dini pamit. Kecil kita lah ketara. Dia tuh nggak sampai ngelarang uang dia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.